Pero a la cinta, aku pensa koro ki rapi ku diwedeni wong te. Wong ro brengos kue wis dredeg. Apa menero tato ku koyo gini te. Melayu wong. Mari rapi kok mau kenek no aku te. Te. Mangan telek, mangan telek, mangan telek. Ora gelem kora-kora. Wong piye iki lek rupane atuku koyo ngene, tatuku koyo ngene ku wedi temenan dek nang aku dek. Saiki aku malah kora-kora terus ngene dek. Aduh, opo sih dek? Kok mari mangan iku dikorei dhewe. Kanjak gak no sing lanang dek.